Niki nama sampun saged dipunwiwiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Mbak Mas. Nah, kados pundi niki kabare? Alhamdulillah, saya nggih. Saderengipun dipunwiwiti pelajaran dinten menika, monggo dedonga sareng-sareng. Sinten ingkang badhe mimpin? Nggih, monggo Mas. Nggih, sampun nggih. Nah, sinten dinten menika ingkang boten mlebet? Sekretaris mangke presensi dipun paringaken dhateng kula nggih. Nggih. Nah, Mbak Mas, sinten ingkang sumerap dinten menika kita bakal ngrembak napa? Nggih, leres sanget nggih, kembang mocopat. Nah, sinten ingkang tasih kemutan? Tembang mocopat niki gegayutan kali napa? Nggih, leres sanget. Tembang mocopat niki tasih gegayutan kalian geguritan nggih, Mbak Mas. Nah, saniki wonten tujuan pembelajaran saking tembang mocopat niki. Ingkang kaping setunggal inggih menika peserta didik mampu menjelaskan pengertian dan makna. Terus Mas Mbak niki saged njlentrehake ngenani penjelasan lan makna saking tembang mocopat. Salajengipun wonten peserta didik mampu menelaah jenis-jenis tembang mocopat. Terus jenisnya niku napa mawon sih? Salajengipun wonten peserta didik mampu menyajikan tembang mocopat. Nah, mangke Mbak Mas bakal sinau ngenani tembang mocopat niki saking pengertian, banjur makna, banjur wonten malih jenis-jenisipun. Nah, sinten ingkang sumerap napa niku tembang mocopat? Nggih, monggo Mas. Nggih, tembang mocopat, maca papat-papat ngoten nggih. Nggih, leres. Tembang mocopat niki maca papat-papat utawi tembang sing duweni paugeran-paugeran tertentu. Nah, paugeran-paugeran iki napa mawon to, Bu? Saderengipun mlebet paugeran-paugeran niku napa mawon? Sinten ingkang sumerap paugeran-paugeran niku napa? Aturan-aturan. Oh, nggih, leres sanget, aturan-aturan. Nah, tembang mocopat niki boten angger, dados wonten aturan-aturan tertentu. Nah, paugeran-paugeran niku meliputi wonten guru bilangan, guru lagu, lan guru gatra nggih. Leres sanget. Dados tiga wau niku paugeran-paugeran ingkang wonten ing tembang mocopat nggih. Salajengipun wonten makna. Nah, tembang mocopat niki wonten maknanipun, Mbak Mas. Dados tembang mocopat niki nyeritakake ngenani menungso. Nah, wiwit saka panjenengan lahir, panjenengan wonten ing kandungan niku sampun wonten ing tembang mocopat wau. Nah, lahir banjur mangke niku wonten sedaya Mbak Mas ten tembang mocopat ngantos benjang ten alam barzah ngoten nggih. Nah, niki sinten ingkang tasih kemutan napa mawon tembang mocopat niku? Tembang mocopat wonten pinten sih? Nggih, leres wonten 11 nggih.
Nah, niki nggih jenis-jenisé tembang maca pat niku wonten 11. Nah, niki nggih jenis-jenisé tembang maca pat niku wonten 11. Nah, niki niku sampun urut Bapak saking jenengan wonten ing kandungan ngantos benjang jenengan niku ten alam barzakh wonten nggih. Nah, niki ingkang kapisan inggih menika Mas Kumambang. Mas Kumambang niku artine inggih menika nyritakake nalika manungsa niku wonten ing jero kandungan. Terus tasik awal wonten. Tasik dados zigot ngoten nggih. Mas Kumambang niki nyritakake tasik ing kandungan. Banjur wonten micil. Micil niki nalika lair, nalika Mbak Mas sampun wonten ing donya. Dadose awal kehidupan wonten. Banjur niki kan zigot tasik ing kandungan niki lahir sinom. Sinom niki sami mawon kaliyan enom. Sing artine inggih menika nalika panjenengan ing masa enom. Tasik semangat-semangate, tasik duweni energi ngoten nggih. Nah, banjur wonten Asmarandono. Saking niki nggih Asmarandono nggih menika nyerminake fase cinta, kasih sayang, kasmaran. Iku ten Asmarandono. Banjur wonten Kinanti. Nah, sawise cinta-cinta wau, banjur Kinanti niki nggambarake perlune bimbingan sajroning urip. Terus Mbak Mas niki kan lebih ke jenjang serius ngoten nggih. Nah, salajengipun wonten Gambuh. Gambuh niki ateges nglambangake kehidupan rumah tangga, jodoh, komitmen. Jadi kan iki pun bimbingan urip niki sampun ten komitmene ngoten. Wonten Dandang Gula. Nah, Dandang Gula. Gula niki kan ateges legi nggih. Dadosipun bahagia sawise duwe keluarga, duwe anak. Jadi kayak wis seneng-seneng wonten Mbak Mas nggih. Nggih Mbak Mas niki wonten Gambuh nggih. Gambuh niki nglambangake kauripan rumah tangga. Jadi kok wis serius banget. Kan mangiki nanti isih merlake bimbingan. Nah, iki Gambuh iki wis serius, wis mulai komitmene. Niki wonten Dandang Gula. Nah, gula niki kan identik kalian legi nggih. Nah, legi niki wau melambangkan bahagia. Jadi bahagia sawise duwe keluarga, duwe anak. Nah, niki Dandang Gula. Salajengipun wonten Durma. Durma niki kan sawise bahagia, sawise kaya wis seneng-seneng ngoten nggih. Nah, niku niki pun memasuki fase sing kaya rek aku ning dunya iki wis mek karek ngenteni ajaku tok ngono. Tapi niku tasik wonten malih niki tasik kan wonten Durma niki menekankan pentingnya berbagi. Terus niki boten hanya mengejar kenikmatan mawon ngoten. Nah, salajengipun wonten Pangkur.
Panggon iki fase nalika wis cukup karo dunya. Nah, iki makan wis kabeh wis terlewati fase-fasene. Nah, iki wis mlebu panggon, yaitu mendekatkan diri kepada Sang Pencipta. Terus wis ngerasa wis cukup kabeh, wis gak ono tujuan maneh ngoten nggih. Nah, niku dijelaskan wonten ing panggon. Banjur salajengipun wonten megatron utawi nek dipisah dados megatron. Ateges inggih menika dicupuk nyawane. Dados wis meninggal. Nah, salajengipun wonten pocong. Pocong niki plesetan saking pocong. Inggih menika nglambangake kematian, wis dikafani lan wis siap dimakamake. Nah, saking 11 niki napa sampun paham sedaya Mbak Mas? Ya, menawi mungkin wonten pertanyaan monggo dipun tanggalkan nggih dalam buku. Nah, saniki kita bakal bahas gambung. Nggih menawi Mbak Mas enten sing boten ketinggal mangke saged maju nggih utawi mangke saged nyonto catatanipun kancane nggih. Nggih. Nah, saderengipun mlebet wonten ing gambung niki wau ing apa kan sampun dijelaskan ngenani paugeran. Nah, kita bakal bahas balik. Paugeran yang kapisan yaiku guru gotra. Terus guru gotra niku cacahe gotra utawi baris saben sapodo bait. Salajengipun wonten guru wilangan. Nah, guru wilangan iki napa? Guru wilangan inggih menika cacahe wanda utawi suku kata ing saben sagotra. Terus wonten ngenten. Kula mangan tahu ngeten nggih. Nah, kula mangan tahu. Terus guru wilangane wonten 6 sangat. Banjur guru lagu. Guru lagu niki tibaning swara ing saben pungkasaning gotra. Dimakan kula mangan tahu. Nah, kan akhirnya nggih. Nah niku guru lagune Ngoten. Sampun paham sedaya? Nggih. Guru lajengaken nggih. Nah, niki saben tembang macam niki nggadahi paugeran ingkang beda Mbak Mas. Terus wonten Mas Kumbama niku guru gorone papat, nijil iku 6, sinam iku 9, kinanti iku 6, Asmarandono iku 7. Mangke Mbak Mas saged goleki piyambak nggih wonten ing internet utawa wonten buku ngoten pastine kata. Dan pepak niku nggih kan wonten lirike. Nah niku panjenengan hitung piyambak boten apa-apa. Nah, saiki sampun mlebet ten gambung. Saderengipun nembangaken gambung ketinggalane Mbak Mas niki sampun ngantuk nggih. Nah, monggo sedaya jumeneng rumiyin. Bu Guru gadah ice breaking kanggo Mbak Mas. Nggih, sampun. Nah, ngeten. Kula jenengan rumiyin nggih. Judul ice breaking iki tepuk pagi, sore, malam. Tepuk pagi niku 1 kali. Tepuk sore 2 kali. Salajengipun tepuk malam 3 kali. Nah, napa contoh rumiyin? Nggih,
Ayo, sinten yang tepuk. Kan tepuk siang boten wonten. Wontene tepuk pagi, tepuk sore, tepuk malam. Nggih, fokus malih nggih. Tepuk malam, tepuk siang. Nggih. Niki ketinggalane ibu nggih sing ngantuk nggih. Kalau ket mang nyebuti siang mawon. Nah, niki mulai sedikit nggih. Tepuk pagi, tepuk malam, tepuk sore, tepuk malam, tepuk pagi, siang. Nggih, tepuk tangan kagem sedaya. Nah, nggih sakniki monggo lenggah malih. Lanjut nggih ten pembelajarane. Nah, kalau wau sampun ibu kirim ten grup nggih, mangke Mbak Mas saged ningali ten HP ne piyambak-piyambak. Nah, niki ibu contohaken rumiyin salajengipun mangke Mbak Mas ingkang gantian nggih. Niki ibu mau saking niki nggih cakepane Niki ibu mau saking cakepane nggih. Cinem ciro ro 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 lu cinem mo ciro ro ro lu ciro lu lu mo lemo lu ro lu ciro. Nggih, mangke menawi badhe sinau piyambak nggih monggo saged ningali ten YouTube, ten internet itu sampun kuat sangat nggih pembelajaran niki. Nggih, saniki niku mlebet ten nggih. Sekar kambo jatuh kang jinatur olah kang kalantor tanpa putus katulo-tulo kadali kadaluwarsa katutup kapatupan dadi awon. Nah, nonton nggih Bapak nggih. Monggo dicobi rumiyin nggih. Sareng-sareng. Saking cakepan napa langsung mawon? Nggih, monggo. Setunggal kali 3. Rolu momo mamlumona namoluro rolu momo lumona rocinem ciro ro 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 lucinem mo ciro ro ro lu ciro lu mo lemo lu ro lu ciro sekar kembo jatuh kang jinatur pola kang kalantor tanpa tutur katul
Kadaluwarsa katutup kapatupat dadi awon. Nggih, tepuk tangan kangge saya. Nah, niku wau saking tembang macapat gambung nggih Mbak Mas nggih. Nah, saniki ngeten. Guru gadrane wonten pinten? Guru gadra wau napa sih? Cacahe gatra saben sapada. Nggih. Guru gadrane wonten 5. Banjur guru wilangan iku cacahe wanda ing saben sagatra. Gitu. Ayo. Sekar gembung ping catur. Berarti pitu guru lagune pitu kang cinatur pola kang kalatur. Kang cinatur pola kang kalatur. 10 nggih leres 10 tanpa tutur katulo-tulo katali 12 di kadaluwarsa katutup kadaluwarsa katutup 80 kapatupan dadi awon 8 Nah, niki nggih Mbak Mas nggih, niki guru gatra, niki guru wilangan lan guru laku. Sampun paham sedaya? Nggih. Nah, saiki tugas. Monggo Mbak Mas saged gawe kelompok sing isine 3 sampai 4 arek. Monggo. Milih dhewe napa dipilihaken guru. Nggih, monggo mboten rebutan nggih. Nah, iki kan wonten 27 nggih. Berarti 3 arek mawon. Nah, sampun kelompoke mangke saben kelompok saged maju nggih milih opioan sing disediakake kalih guru. Nggih, sinten? Monggo maju rumiyin. Nggih, monggo. Nggih. Nama sedaya sampun. Salajengipun mangke Mbak Mas saged goleki maknane, paugerane lan cakepan saka tembang macapat sing wis dipilih kuwi mang. Nah, Mbak Dina Durma, ngoten nggih? Durma. Berarti mangke dibagosi napa mawon maknane, napa mawon paugerane lan cakepane saking Durma niki mang. Sampun paham sedaya? Nggih. Nah, mangke minggu lajeng dibahas lan dipresentasikake. Jadi Mbak Mas mangke maju ing ngarep banjur salah sijine wonten sing kudu nyanyi. Nah, niki wajib kuwi. Mangke Mbak Mas saged goleki tembang macapat iki ten Google, ten YouTube, ten internet sedaya saged. Ten buku nggih, ten pepak ngoten. Nggih, monggo diskusi rumiyin. Sampeyan dipahami napa tasih wonten ingkang
dinanggutaken? Nggih, monggo diskusi rumiyin. Sampun, Mbak Mas? Nggih, menawi sampun. Nah, Bu Guru badhe monggo Mbak Sinta nggih. Nah, saking pembelajaran mang apa sih simpulane? Apa judutane? Dinten menika nyinaoni napa ngoten? Nggih, tembang maca pat wonten 11 ngoten nggih. Nggih, leres. Nah, iki wonten pitakenan apa mboten? Mboten? Nah, mboten berarti tugasnya ojo lali di kerjano nggih. Nah, napa sampun paham sedaya? Nggih. Menawi dereng paham saged ditambahkan nggih datang Bu Guru. Malu bertanya sesat di jalan. Terus sangat. Nah, amargi pembelajaran menika sampun cekap. Awal mang kan dedonga, nah saiki dedonga malih. Sinten ingkang mimpin donga? Nggih, monggo Mbak. Nggih. Cekap saking Bu Guru menawi wonten kalepatan Bu Guru nyuwun pangapunten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.